Nek. Ini no om molok ini tong minggu. Mak nek nanding. Oh kakang kakang mama lan kakang ayu akto. Iya piye? Duwe aku lo. Duwe, jangan duwe. Satumu nek nu ngono dopo molok nek kung. Lo. Aku putih duharo joko blono orang sukti aku putih duharo joko blono ngomongko awes dinyang telung atus ngomong atus ini telung minggat walah kalah bukan orang sukti yang putih nek ngak joko blono ngomong Royal itu. Oh. Yang nanti menang. Tak menang. Bo. Akan sama Kato dan akan Ali Kato. Tak kembali. Semua kutih boleh mbak tiang. Wah. Boleh Kato. Itu dihutang. Oh iya. Menang lagi lah dibayang. Ya. Yo. Ono benar. Itu Royal. Ayo. Kang. Ayo. Ini jago nih. Ayo. Ini ono ya. Kanjeng Rama lho. Mak, pulang. Rampung kok. Aku
kok gak kelem oleh. Bali. Ini wae, aku gak ke Bali nang kawan Andeng ngomong. Aku belum kawan Andeng ngomong. Loh, ini aku boleh kok gak tuh nih. Apa ya, Pak? Pulangnya ditukani Kanjeng Rama. Aku tanggung jawab. Nah, aku boleh kok gak tuh men Andeng karo nyokok nolok. Apa itu? Ngabotowan itu larangan. Larangane negara. Joko pengalasan. Oh, pengalasan karo Ari Bowo. Oh, Ari Bowo. No, oh, pengalasan an Ari Bowo. Ani kuwi Bowo. Ari Bowo. Lah iya Ani Bowo. Ari Bowo. Ani Bowo. Ari Bowo. Ari Bowo. Nah. Apa enak? Ngamene Joko pengalasan bet ne. Joko wek ngalasan sono. Sinten? Awak embako. Nggih. Pun jamu siapa lawan nggih. Monggo aku kene kan Mbak. Oh nggih. Kadang takone dhisik. Iki ngono sapa? Aku. Yo. Aku Mbak nyembuk to. Banjur sing loro kae sapa? Iki adangku. Alengako anu. Kala awak. Ono awak iki kok ora rame-rame ono kene iki ono opo iki andakmu iki minum. Iki ono adonan jago. Ayo kene bapane adonan jago iki kok beneran kakang Mas yo yayi-yayi to iki kene kowe nggo ndak ngono yo iki jago nah aku duwe jago. Nanti ek aning wae adon-adon jago. Turah wanien to bakal adu jago. Yoi jago ku Joko menang. Kang durung nate kalah. Udah mau kalah nenggonanmu. Ulung tau kalah nenggonanmu. Neng ini kawak-kawak-kawak ngonak ek. Nenggone jago. Nenggone moto adon-adon. Ani tenan. Oh yang kalah berarti jenenge wis ganti Ibu Joko. Apa? Joko apa? Joko kalah. Nyong om ene. Anu, tengok ana, tengok ana. Ono, kok kalah. Ning kudoro botane. Lho. Koe gelem ora? Usik. Aku jago kudono totoan. Ayo. Wah, yen ngono aku kok gawe opo? Totoan kuwi larangane negara. Nek aku lega, mesti kakang Mas Joko pengalasan yo gak. Tenan. Aku kuwi ora duwe kondo. Oh. Iku totoan aku ki wong. Oh. Kok an lan nggih apa? Duwe wong jagone kuwi. Lah, ora sida iki.
Oh, weh, weh, dia apa? Weh, milik ono, kemangi ono, weh, milik apa? Arab kotoran orang di duit. Iya, aku kan di duit. Umpama tak utangi lo gitu. Alah, bumangani rekoso, kau utang. Wah, ini orang. Itu kok yang orang dah? Orang dah, karun. Orang, tak utangi. Tenan ini harus utangi. Nek, nanti jagung kalah. Ya toh. Aku bayar kono. Kono. Nek nganti kono sing menang, duitnya tak kompo. Ngono. Dadi. Yo dadi mbahmu. Wong menang dite tak tawo. Pira? 100 real. Anos real. 100 real. 100 real. 100 real. 100 real. Lah sing nomor iki kok. Bro, nek aku mau 1000 ya kok. 100 real. Yo. Wani? 100 ya. Bagang kakak bodoh. Dadah nih kak. Ayo. Tandingi. Satus banjur fotoane iki piro? Lah piro? Piro? Kira mo? 1000 real banjur ora. Ana. No. Tak tambahi, Pak. Tak tambahi, Pak. Iya. Piro? 1000 real. Emone A. 1000 real. Kurang akeh. Piro? Maning kurang akeh. Oman ku piye yo? Jaluk piro? 150. Nang kok kaget omong. 150.000. Satu seket tahu real. Satu seket real. Kurasa nganggu sewu. Satu seket real. Ani otil lo. Anggu ani. Ani, ani. Nah, dah kena isi wani pora. Loh, bisa ngurepi. Wani tanpa pora. Satu seket. Satu seket real. Yes, tadi. Satu seket real. Ani, ayo. Sabrok nih, wani. Mengkotak sih, ini orang sabuku yang mati. Oh, lagi tenger-tenger.
Bansi jawab. Anak-anak. Oh. Ino. Kapan tu se? Oh. Iki jawab ni tau iki. Ini lah. Kau jawab ni apa? Oh, anu, enakmu ngerti orang ngomong, orang anu. Pinter, jagonya pinter. Oke. Ayo, mani, amain. Kok, ayo, amang. Banyu sumur kok. Oh, iki apa kelas? Oh, kaya pitik iki. Mana? Wah, iki jagone ora mung. Ora. Jagone kene iki. Loro ya bosok to. Kene iki. Aja ngono kuwi. Sini. Satu. Thank you.